timbang kurang surem sorote tanpa dang minangka perwakaning carita nenggih Sang Hyang Bathara Guru lembah nganglang dawana kang yanitih lembandini ngongak mangandhap wonten wanita sesilih Dewi Anjani kang nembe tapa nyantaka dupi Sang Hyang Guru mulat Dewi Anjani tapa uda sinjang rikma pangkiat ngampah harganing nafsu dirai sanalika ponang kama kurut saking hangganing Sang Hyang Bathara Guru jumawah wonten ing roning sinop asem ron sinop asem gogorok jumawah ing madyaning tlaga Nirmala lining daya sinar Sang Dewi Anjani awit wasaning Gusti kang nyipta jagat dadak sakala Dewi Anjani satemah Hanggerbini Dewi Anjani Hanggerbini kagiat Sang Dewi emang itu wiwuninga padaranira Hanggerbini sigra mentas saking tlaga laris wangsul ngadepaning Rama Sang Reci utawa ing Gunung Tunon ing pertapang Gunung Tunon ing madya wonten cahya mantres nyodalanang mapan ing madyaning bali pacrataan nenggih menika cahyaning Sang Reksi Gutama ingkang pinarak ing madyaning Palengaretna katemben anggone raras utawi lenggah piyambakan ketingal
suwaning sang Hyang Handining dat karuna sigra ngrupi marang pangonipun ingkang Rama Sang Gutama. Ning talaga kadi langit mambang tang pasulana pamaneka wintang tulya kusumaya sumaur lumrap kang sekar kadi jaga Hongilah ing masidam saring taun langgeng iki putraku Anjani ingkang bali marang petapan Gunung Tuna inggih Kanjeng Remban kula sampun wangsul sungkem kula mugi kunjuk dumateng Rama Remban ya Nini wis tak tampa bektimu Nini. Apa wis rampung nggonmu nglakoni matirta ana ing Tlaga Nirmala Nini? Inggih Rama Penemban sampun jangkep kawantosa dinten anggen kula yoga brata matirta mila kula jugar anggen kula nglampahi awit Rama kula nyarep ron sinom ingkang kintir iya nanti bar nyarep kala wau menika padharan kula kados pamistri ingkang gertini Rama mongko kula babar pisan boten ngrumaosi nglampahi saresmi dhumateng priya sinten kemawon Kanjeng Rama kados pundi menika Kanjeng Rama ya jagat Dewa Bathara ya Nini Anjani pun bapa ora maido marang kang dadi aturmu jer kasunyatane sore iku yen matur ora tau ngucap goro marjaba pun bapa ngatas Semarang Gusti kang nyipta jagat mbok menawa antuk tuduh marganing pepadang Nini sumangga Kanjeng Rama lan samar pangoring suksma sinupmaya winak ya wing ngasepi sinlimpang pelenging kapu pambukaning wahrana talen saking liyep layabe ngaluyup pindha sating spena sumusuping rasa jati wata kaya mangkono Reksi Gutama Gya mangsah semedi kanthi ninggaken cipta
eling-eling wis katarima kang dadi tapaning Sang Resi Gutama ora moka sakmenika pangaribawane sampun andayani dumateng sumunduri kayangan Junggring Saloka mangkono tepelake Sang Hyang Bathara Guru. Ingkang puspita arum kasliring samirana mrit kandanya maweh raras renaning driya Bathara Guru sareng paduka kula ngaturaken sen pasungkem mugi kunjuk paduka kulun Manikmaya nadyan kula mboten kantun bekti kula kunjuk kulun la ilaha ing masidam saring dawana lengging iya Gutama apa dene kita lanjani kulun tampa bekti kita Gutama lan Anjani nadyan kita durung matur marang jeneng ulun nanging ulun wis nyumurupi apa kang dadi prihatin ing ati kita niki nggih Gutama Urahanana nalika Anjani nglakoni matirta ana ing Tlaga Nirmala ulun nedeng nganglang jagat nitih lembandini mriki ngungak mengisor kanton Anjani kang lagi tapa nyampoko
gandeng dewa iku uga klebu titah kang isih kesandangan apes murka kelawan lali. Ulun tan kuat ngampah harganing nafsu birahi. Satemah kama ulun kurup tumetes ana ing Sinamaseng. Sinamaseng gogrok tumibeng tlaga melu ilining banyu banjur kasarat dening Si Anjani. Awit saka panguwasaning Gusti kang nyipta jagat, satemah Anjani nggerbini iki mau nggih. Nanging ulun pundhut jeneng kita aja susah kepara padha ngunjukna syukur ing kersaning Gusti nyipta jagat. Sebab apa jalaran wektu iki Anjani nedeng ngandhut wiji kang utama, ngandhut wiji kang utama. Mula murid karepen sira nyumurupi marang turunmu Gutama, becik ayu bebarengan kelawan jeneng ulun nyuwun ngersani ingkang hagelar jagat. Moga-moga tumuli hingga pinaringan rancak lairing punajabang bayi. Oh, nun inggih pekulun, semoga kula dherekaken. Monggo kula dherekaken pekulun. Dadi atur-aturan miturut manut sumarah mring Gusti. Dene siji miwang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rinapan ming para abdi kocap kacarita manaku Pujabrata Bathara Guru Raksi Gutama lan Dewi Anjani nyuwun marang Kang Nyipta Jagat kaidan dening pangeran ndadak sakala kandutan dadi gedhe kaporus dadi wanci lairing punang jabang bayi awit kersane widi brol punang jabang bayi miyos wanara kakung. Pinangun hening manungsa ing nala mungusik dewa Anjani wonten dawuh ya kamu metu apa inggih pukulun menika miyos jalu pukulun apa Gutama menika urupe wanara nanging ulunipun pethak pukulun